Bi, bahasa Madurane anak sapi nyokot gembok iki apa, Bi? Iki jan ngrepoti aku asline. Aku yo gur dikongkon wanti Ema karo Ndlogon Jaran Agung lho, Bi. Aku yo ora ngerti ya bahasane kuwi apa artine. Makane teko awakmu ki. Negara aku ki saiki sibuk golek tambahan. Gawean apa kowe, Bi? Dadi pembawa acarane XXNX aku ki saiki. Kuwi apa to, Bi? Wong penting. Walah aku yo ora dong bab ngono ki, Bi. Takoni bahasa wae. Peh aku ki pinter. Ya mangkane kuwi aku teko awakmu, Bi. Sik, apa ki, Mang? Anak sapi nyokot gembok, Bi. Anak sap. Cilikno. Lah iki lho cilik tak gedhekne kon nyilikne neh. HP-mu cilikno. Lho mosok HP-ne dicilikne. Volume HP-mu dicelokno sik, engko nek enek Walah. cilikno. Iya. Anak sapi kuwi Apa? anak sapi. Lah nek nyokot, Nyokot kuwi ya nyokot. lah nek gembok apa gembok? Gembok kuwi Lah nek digabungke kabeh apa, Bi? digabung. Dadine cilikno lho ya. Iya. Cilikno. Iya. Nyokot on. Apa? Mosok ku jawabane, Bi. Enggak suka aku ngono ku jawabane.